musik. Judulnya aku lali nek judulnya niki wau kangen bukan becak mikir mati yo. Becake mergo kentekan bensin. Kok becak kentekan bensin lho? Kan saiki becak motor. Oh, becak motor nggih. Apa awakmu iki kelingan becak ontel ya? Wah. Oh, ning nggonku isih ontel. Saiki wis gak usum becak ontel. Lah usume apa? Perkarane sing ontel kentole wis ngunjuk tekan bangkean. Apa? Kental. Oh, kental. Krungumu apa? Krungumu apa? Kental. Lah iya. Nah, nggih ngaturake wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kaya adem nyep-nyep ngene lho, awakmu ngangger salam-salam kurang banter. Kurang banter ta? Nek salam sing banter. Piye? Biasanya nek banci ki mandi unine lho ya. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, iya Tara. Ono tok kene gak kok. Hah? Kene gak. Lho tre aku salam madhep rene kono urung tak salami ya. Kok ngono? Lho ndang medun salam ono. Mah, aku penak salam kene aku tau nyalami kono ditarik jelungup. Jelungup? Nyalami. Lah suwek apa ora? Hah? Suwek ora? Aman. Lah ndokem piye? Nang kurang gak wenda. Nggih sugeng pepanggilan kalau sendoro ketoprak
Rukun budaya mijil saking Sambeng ya Mbak Yu. Kabupaten Bojonegoro. Nggih, kang dipun pangarsan kalian Bapak Rujito. Rujito. Abah Agung Kiai Haji. Abah Agung Kiai Haji. Kiai Haji. Kiai Haji Abah Rujito SPD. SPD BBS Heza BPJS. BPJS nggih. Kene iki sowanten griyane Bapak Sutono saha Ibu Sukarni. Acaripun Walimatul Kitan nggih sak menika Bapak Su. Napa? Kok iso lho, kae lho nek padi-padine. Lah saiki Mas Sam sunat kanggo ngono ki piye? Tapi kan berjejer-jejer. Enek kursine jejer-jejer kae. Iya, kalau berjejer-jejer itu dedaupan. Oh, dedaupan berarti Walimatul Dedaupan murus. mures. Nah ya ditena ketera udan mau sore mau dari murus. Walimatul niki kang murus. dipun nikahake wonten Mbak Eva dalam Mas Ferry. Nggih. Dong anak-anak. Astagfirullahaladzim. Aku sik kanggo sesuk ora-ora mriki. Lah kok sesuk aku subuh. Derek dedonga ya Mbak Yu. Nggih. Mugi-mugi dodol keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet anggenipun gadah momongan putra soleh utawi soleha kuwi guna kagem negara bangsa keluarga terutama agama ya nak. Dadi keluarga sing sejahtera. Ayem tentrem. Berpasangan. Endi Mbak Eva pundi niki mau? Mbak Eva pun bobok. Pun sare, pun bobok. Lha nek mau pun tepuk sakinah napa dereng? Dereng. Lah wong tiwas aku ape ngajak tepuk sakinah ki Mbak Eva ki enek. Kene ane goleki Pak Sutono karo Bu Sukarni. Dikon mewakili tepuk sakinah. Wonge lo wis sakinah iso ngrapikno anake. Kan mewakili, gak apa-apa. Diwakili. Iya jarene. Endi wonge? Berpasangan, prok-prok. Oh niki piantune. Pak. Bapak Pak Tono. Sutono. Pak Tono. Oh Pak Tono. Pak Tono. Pundi nggih priyayinipun nggih? Pak Tono bringose apik. Apa lho nak? Gak apa-apa. Pak Tono. Pak Tono. Bu Karni pundi niki Pak? Agar Pak Tono niku brengos. Mekane. Teh. Iya, sama. Orang oleh klotak-klotak. Pak Tono, Bu Karni teng pundi, Pak? Bu ingkang pundi, Bapak? Sampun sare. Jenengan mboten enten sing baturi. Jenengan teng mriki kula rencangi berpasangan. Purun Pak Tono. Monggo nderek minggah, Pak. Oh, Pak Rujito ambek Bu rene dipasrahke jenengan berdua. Masa Pak Rujito dikon tepuk. Iya, berpasangan. Jamane jenengan mau buat dereng enten ah. Arom manis. Apa nih? Duwe ning ngarep kok sing diujukne ning lho bocah keli iso ngrayang bokong derenge. Yeah. Iki to aku becang, aku lho wedok. Wedok. Nek iki wedok padune apa temek. Padune apa teblek-teblek kamu ni bencang-bencang tak nehna tak ya. Ora kenal aku nek oe. Lah ya Mbak Yu, matur sembah nuwun sampun nimbali ketoprak rukun budaya. Luar biasa iki lah aku perene kok yo ngono kon gawe nama kok iya. Dadi wong kok melok anut ae. Cuwilik anut ae. Gak apa-apa. Berpasangan. Gerakane piye aku lali. Berpasangan. Enak sing berpasangan ya nak ya. Luar biasa. Iki dalam rangka sistem perkembangan biak. Perkembangbiakan. Lah ya nek rabi ya berkembang biak. Tujuane wong nikah apa nak? Jere mergo kersaning Allah. Ya betul kersaning Allah ki menungso didadekake ning bumi dikon berkembang biak. Betul. Tapi kadang ya nek sira berkembang biak. Engko tak kembangne dhewe-dhewe. Tak pupuk. Kuwe no. Gekku tapi kok kuncup ora mekrok blas. Sesuk dimekrokno. Semangga katuran salam pambuka sarengan kalian. Rukun budaya. Niki wonten pamudhut tadi tempe penyet nggih. Saya tempe penyet. Wonten Puspitana lho. Monggo. Aku sesuk kok koyo mentok lho ya. Iya Mas. Diangkat kalem-kalem Mas. Mas, ndi wonge? Wonge delik ngisor gang.
Ora ketok. Kang Orjen iki jane wong iki jaluk ditengi kok. Jane itu Kang Orjen goleke panggon sing rada dhuwur. Dileh. Malah. Pembukaan bersama Rukun Budaya. Tentunya bersama artis ya nak ya. Agawe sengsem ing nala semulir bait matu lindri-lindri nyawang esemu dasar lancir kuning agawe sang seming kalbu ngambar arom tan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunce katon kinelong tak gantianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sinar nyekseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira wong ayu Rukun Budaya Putra Jaya Audio ada Marjuki Channel juga kita kembalikan mood kita ya Lincah ngambar arom tetan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon tinelong tak gantianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sunar seni tresno kang tuhu dan ono liya mung sira wong ayu semoga Pak Sultana sak keluarga pinaringan ayam tentrem banyak rezeki diberi putu yang banyak ya nanti satu persatu mending rawat ke Rukun Budaya saja saja alah keri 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 saja ngambar arom tan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelong tak gantianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau
mung sira wong ayu tak ono liya mung sira wong ayu. Matur sembah nuwun Kanjeng Mas Tempe. Berkah selalu segera dekat sama jodohnya ya Mas ya. Aku randekne apa kok nyumbang suara pertama. Dia itu fan rukun budaya tercinta loh. Aku randekne bendang gege ketularan. Iya ta Pe? Iya Pe, Tempe. Lah, tapi sopan oleh murabi cedhaki wong wedok wedi ya. Jenenge apik-apik ya kok yo ngalih Tempe. Lah iya. Lah tempe. Kowe iki aja dadi penggemar banci ya. Kok banci lo? Tempe sing diklumpuhno banci-banci kok. Tempe mendoan. Gini ki pamundutane Bapak wonten arum manis wonten 10.8. Iki jelas mesti nganu ya, nganggo alat kadroh ya, Nak. Kadroh. Aja kadroh to, Kak. Apa iki? Kowe gak ngomong ngisin-ngisine Pak Rujita. Loh, ning kene dalam rangka wali matur saudara kita Mbak Eva adalah Mas Ferry di kediaman Bapak Sutono luar biasa wingi kadroh saiki di awan tayub saiki anu Dawan kerawitan. ya dawan karawitan saiki ketoprak. Bejeng napa malih Pak? Enten wayang. Mboten. Kurang remen karo seni piye Pak Sutono ki? Biasane Pak Sutono ki wae 7 dina 7 bengi nanggep banci 5 dina sida Pak. Napa? Dipek pacar? Dipek pacar. Nanggap Nanggap macan. Ya Allah, macan kok mbok tanggap Pak api nanggap banci ya. banci dadi macan. Iya. Mangani kursi biasane lho banci. Kowe nek petuk banci patenono. Rusuh banci. Pateni? Heeh. Sapa sampe mbok pateni? Ayo. Jerep jane petuk banci dipateni. Lah aku apa banci? Lah iki apa? Laki. Lah aku kena ndok mbok kate guri no. Mbak sendok to wis tak dekene mingking. Maksudnya sajen mah mbok kate guri tasmu lho. Sing ning guri no, pokok panggone sing ana guri aja mbok eker-eker. Aku dingi enek ning guri tak eker-eker, dicekel aku karo Pak Purnomo, derene wong bento, sampah tak eker-eker. Ayo kayak bento kok. Ayo Nduk, iki apa mau Nduk? Aromane 10.8. Suwun lho. Aku manis. Iya, aromanis. Iya, aromanis. Manis. Tentunya bersama pangrawit dari rukun budaya ya, Nak. Niki ngaturake wijung njaluk konjuk Bubi. Dan Pitan dugi. nggih. Endi? Menawa wis mulih. Oh, Budiban dah. Monggo, Bu Rini. Tak sangoni lho, aku kurang apian piye aku ki. Cukup ning kene aku. Dadi wong aku kok ngene. Wah, Kowe wani ya? Aku tahu kok muni aku ngene-ngene susuku panggene ngene. Tak turu dhewe rene parake. Kurang apian piye to? Ahmed nggih, Bu nggih. Lho, nek tukang kendang anyar ro. Oh, alah bon-bonan. Ahmed nggih, Bu. Ya. Ya ampun, mantanku tukang kendang anyar iki. Amit-amit jabang bayi, ya Allah. Kowe doyan ngene iki ya. Amit-amit jabang. Lho, iki bayi ra iso gedhe ning ngene. Lah iki mantanku, saiki ambek anakku. Roh saiki mboke gak penak karo anake. Anakku tak gorene ae, Beb. Aku nek kowe muni ngono ki lho, Rik. Lah iya. Nggih, monggo diaturi. Pameden aromane 10. Aromane 10 guntur. 10 guntur 10 nggih. Dados. Ibu, buku mami, Bu mami mboten purun. Kersane mboten ngantuk jenengan. Nembake kersane mboten ngantuki. Nggih. Iku lho mikir cilik apik. Lah kuwi Nggih. Monggo Bu Sinden kula aturi juguk. Apa? Kula nembang. Nembang ya Allah. Bos iki nembang nek wong wedok. Nek banci? Juguk. Iya kowe ya. Monggo Pak Rujita. Walah ngemiki anake bareng iki lho ya. Ayo Nduk, formasi ayem Nduk. Golek nggon sing penak Nduk, sing penting ora kepetel ya.
sandang lan pangan prayogane aja gampang kebranan uripe Tayuban. Nah, ini luar Dek biasa. mau campur sari. Pertama campur sari, Iki wau iki tayuban, rukun budaya luar biasa. Heeh, wis ana campur sari. Nek rukun budaya Apa? tayub enek. Heeh. Campur sari enek. Dangdut Karawitan enek, enek. karawitan Mbak. Sing nyawer ya enek. Napa niki, Pak? Tembang kangen. Barongan Matur yo sembah nuwun enek. nggih barokah Bapak. Barongane yo enek. Barongan enek, Wayang yo enek, tengul, wayang kulit ready. wayang kulit biawa, kulit kodok. Apa. Ah, luar biasa. Iki ana Kusuma tembang ning kangen. Heeh. Pak Mundutan setunggal bawa tunggal katuran ya Mbak Yu. Heeh. Niki wau napa? Tembang kangen, Tembang sayang. kangen. Sing nikah napa? Apa kusumane ngati? Ah, riyen bapak niki tembang kangene ditayubke napa pakai arjen? Endi mau bapake? Pak sing kupiukan mau lho. Pak tayub Orjen, tembang Orjen. kangen Orjen. Oke. Nah, ayo dikasih bersama artis-artis enak ya. Iya, Titokno sik. Iki ana ayu bocah rancak dhuwure Padha padha-padha. kabeh. Ngetarani nek awake dhewe ngetokno bocah-bocah iki berhasil lho. Pak, badhe teng pundi? Kong, Gendong ah. Melok. Kong. Piye iki? Kebayaran. Apa panggungnya payung kok dindung wong akeh le sak gogonge kok iso. Iki iki engko panggah aku nek gak tampa iki nek geber, Cak. Iki lho sak geber sak juta. Heeh. Ki sone Nggih. Heeh. Ayo nak, iki ana Semoga- tembang kangen karo anu, cicil artise dari mancanegara. Kebetulan Blora tentunya ya. Ana siapa iki jenenge? Dek Nita. Dek Nita ya. Bojone ditaleni Siapa? Nita. Bocah jek perawan kok. Iya, bojone Kene sayang, ditaleni. bocah jek menik-menik cilik ngene kok bojone wong iki jek perawan. Kene sayang. Heeh. Ayo. Iya, alah, kalem. Aku kae nek ngetokno bocah iki piye to? Diceluk maju kok. Lah kok nek gawe ambek meneng marai yo. Lah ra meneng piye bar keceblokan gedang sak tundun. Lairane pojokan ngono lho. Ya Mas. Heeh. Ayo sayang. Kuwi metune kondi. Iki lho bocah ra canggih blas. Ya tetep operasi sesar ora ndek dalan aku kok. Dalan Ini- apa? Dalan bayi. Bayine sapa? Bayiku no, lu bocah menik-menik ngene. Oh, lah Nita. Rene. Nita sayang sini, Nduk. Asa. Ah. Ayo. Ayo. Kendang ya, Kek. Asa. Entute. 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 Denita iki ana kusumane ngati karo Tembang kangen. kangen. Heeh. Sing dina, sing di Tembang kangen. Monggo Mas Min, katuran tembang kangen Dita ning ndi Dita? Dit, rekam. se. Kang Enci. Mic-nya dikasih dong. Ayo deh. Iki orisinil rukun budaya. Ya Nek ya. Ada Putra Jaya Audio. Hei. Ini maju.
bangune kringete. Nyanyi sanet teh ya. Gak apa-apa. Makanya Awal dari kesuksesan itu dari bawah dulu. Luar biasa iki mau ana pamundutan kembang kangen sampun katuran. Iya. Sameneika tesih wonten Kusumaning Ati. Kusumaning Ati yen cok katimbalan artis saking rukun budaya. Ana artisnya dari mancanegara. Indonesia merdeka. Rara Kidul. Semoga nonton Kusumaning Ati sesanengane Dek Regen. Regennya Indonesia. Iki idolane arek-arek lho. Iki lho, idolane cah nom-nom ana regene lho. Iki idolane nek iki idonane arek-arek. Aku. Masa aku idolane arek. Idonane. Aku disayang Lah biasane didoni no. Aku kuwi andinane. Wis garing. Oh, lah kaya ora telesok. Wis resik ketera udan mau sore. Nak Cayu, iki ana pamundutan Kusumaning Ati. Iki mie. Kembarane Gilang arep ning ndi? Kapan ning ndi? Loh, wis sunat neh. Ya nanggap rukun budaya le. Ya, dadah. Nek kepleset ya tangi dhewe. Semangka wonten Kusumaning Ati. Didampingi karo Kusumane Ati ya. Iya. Alin, sarang tiada. Kusumane
biasa iki Pak apa? Pak apa Pak? Ajeng napa? Ajeng napa? Pak? Oh iki RT Kundet. RT ne Kundet. Kundet iki sapa iki? Kundet. Rika. Napa mangga Bu ngersake napa Ibu? Alah malah ngeluh. Lah Malah nggih. ngeklibati. Sing nang Iya. weekend, heeh, bocah nom-noman sini ngisor wit jati. Jati. Menawi mbok pilih wonten pamundutan. Nggih mangga Iki nggih. Bapak Sutono ya, Nak. Pak Sutono. Bapak Sutono, mbok pilih menawi wonten pamundutan gending utawi campur sada wis sekar, Pak. Nggih, napa kul nek Heeh. biasane nek gambok parani ra teko kono lho ya. Aduh, abang kumis. Oh. Kumismu menarik di kalbu. Aduh. Kiri Pak sapi. Tono, nggih. Napa Pak wonten pamundutan napa? Ya rono to. Apa sayangku? Heeh. Sekarang kok jangan Sik. Wis tau diperkosa banci poro. Kok ya aku gumun nemuni sekarep ngenane dhuwit kok jangan dendam ora apa-apa. Sekarang jangan dendam gak apa-apa. Sekarep jangan dendam Kak. Niki ndak berarti aja jangan dendam. Berarti kejesemunane jenengane kok jangan dendam. Jangan dendam nggih. Mas. Orang tak dimi banci kok Bapak Sutono. Pak Sutono. Pripun Bapak? Ngersake napa? Jenengan ngersake napa lho Pak? Lah kok mau ngenang ngene ya apa Ya masalah Pak Tono? Makanya jenengan di ala kadir kali banci malah bahaya lho Aku mau Pak. kadir Pak. Nek disagak ala keri. Sagak ala keri. Sagak ala keri. Ah. Aku iki mbok Aku kok pancing. gila. Pripun Pak Tono? Mboten enten. Nggih, Bon. Heeh. Jangan dendam. Jangan dendam. Kita kasih artis dari Kabupaten Blora tentunya ya. Yang menil-menil minum-minum ada Wiwin. Siapa dah? Mari. Sapari tanggane wong kene lambung digedhek. Takoki iki lho, Sapari main guri. Dindiane Sapari pun Bu. Ya Bu ya. Inggih to. Anu, tapi Sapari kene ketok ning ndi ta? Wonge ngarit. Ora, Lah wonge ndi? pembisnis kok ya Oh, pembisnis. Berarti ndeke dadi mandor. Biasanya Sapari muncul nyawer. Mandori. Lah ya, biasanya Sapari muncul ngene, zinya ngono. Tapi nek nyelak aku gak zi ya. Apa aja? Apa? Jo. Prabowo. Semangat Ayo. ada jangan dendam sarangan kalian rukun budaya. Ada Wiwin Sapari. Mari. Ayo nak, lah wis gak usah terok polaku keguguran lho ya, Mas. Ayo meteng 5 Lah, sasi iya. ya. Pak Wiwin. Kecil mobilnya daerah sepupunya lo iki. Imut-imut dhewe, menik-menik dhewe. Alah ayu-ayu dhewe. Ah jangkrik deh kamu.
Inilah penari latar kita. Ya rak dendam ya wis kok ngono ae kok. Wah kok kesangsut. Nyawekku kesangsut kok. Apa? Suwekna. Ora apa-apa. Sajoke nggih suwek aku dadi rondon. Ngene ya tak ikhlasna. Iki dendam mboten wonten pamundutan meleh. Iki mono jangan dendam. Pak Tono dereng wonten pamundutan. Sing tengah-tengah niki. Oh bocah ganteng iki ya Allah, keselen awake lho ya. Berangkat-angkat apa? Kasihnya tan. Nyanyi dhewe ya, Jong, Le. Loro atiku. Ora. Kau nyanyi di bapak-bapak yang di depan, yang pakai kopiah dan sekitarnya, Mbak pilih. Pak, menawi wonten pamundutan Mbah Kong. Iki lho, ya Allah, bocah iki. Dalem? Lagu sak karepku. Kowe muni lila tak tutuk lho. Tak kayak lilo ya. Iya. Bersama artis. Artisku ilang siji lho. Artisku ilang siji yo. Pipis. Ya wis ah. Kademen. Lilo. Dedek kita yang imut. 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 Dari kecamatan Kelompok saya kecamatan, guys. Ono ora mesti kadang yo ning Peting, kadang yo ning Kelompok. Jane iki wong ndi ta, jelas cilik mi irama gede modot tentunya ada Sinta Aurela. Saga ala keri. Saga. Anu ta Mas kira di anu Mas Riki di tek ben maju. Ayo nak, biasanya awakmu kaya Tamagotchi yang geruduk. Ayo maju. Ayo nak. Kok nek gak maju tak genjong sitok-sitok lho. Maju. Kowe pengen gembel apa to, Sin? Sin. Cincah, nana. Cincah. Kamu gembel apa kok utuk-utuk? Oh, gembel ketokan, ketak. Gembel kensi ya. Lila ya nak ya. Nggih, semoga kemasangan Lila sareng rekan budaya Dek Sinta. Nah.
biasa, si kecil talenta. Iya. Cinca. Alhamdulillah cinca. Luar biasa si cantik ya. Dari kecamatan Loroi, kecamatan ini gak usah disebutnya. Nggih, iki mau sing sekarang tak elila sampun katuran nggih Mas. Luar biasa interaksi dari pemuda. Pemuda caper. Pemudi. Niki Bu sing teng ajeng mboten ngersake Mbak. Monggo. Ampun digawe susah. Neng kene tak gawe bahagia. Nek gak bahagia melok aku mulai ya. Kita beli seblak. Seblak wajan. Ya apa ta? Cik, dunia dalam berita. Iya. Di sebuah Kota. lokasi caper punya dan iki lho cilik pulamu akeh apa sayang? Pak Lurah Jambualas. Iso ngomong Pak. Priyayine pundi? Iki lho Pak Lurah. Pundi? Niki. Ndi? Iki lho sing jaketan ireng piantune. Iki gak ketok ya. Aku apa nyedak isin aku ndek iki bar entuk cairan kok. Sing niki. Nggih. Kalau Nggih. Pak nek aku tatani ya. Pak nek aku ngono ki gelem Pak iki lho Pak Lurah. Kula Pak. Ya Allah. Wah bocah cilik nek anggar rawah iki lho Pak Lurah sing menika nggih panjenenganipun. Sing jaket ireng. Ha iku lho. Dalah. Sing di Pak Lurah. Halo, enggak sing menika to? Jaketan ireng to? Lah nggih. Lah aku mosok yo ora roh Lurah caper. Lah dek muni penjaluk Pak Lurah leh Mas. Kan gak saling mbak aku wah. Piye, Guys? Aduh, aja bae cara-cara ngono to nduk muti Kula niku nek mambu Joko iki rondok ya piye ngono lho. Nek Joko. Joko. Aku batin Tumina. Ini Joko kalau kecil Jeki. Ya Allah. Iya. Nek banci jengki no. Kok ya? Pamundutane Pak Lurah. Ana apa Bapak? Tak berdaya. Biasanya dangdut aku mendingan Pak Lurah biasanya dangdut. Nek Mas Joko pamundutane niku Jambualas. Mas nyanyi dhewe ya? Nyanyi dhewe Biasanya ya. nyanyi dhewe. Ma. Loh, Dak, jangan nombok-ombok. Nanti kalau ada kodok, Jambualas sama tak berdaya Ibu ya. Rien, Mbah jenengane econe nemen lho Mbah kaya ngono ya Allah. Itu nanti kalau kelebonan kodok. Aku jan sumpun ngene iki. Aduh, ora teko. Anakku itu bapak dong Mbah. Aduh, ya Allah tolong segera ya. Ya Allah, rumah sakit kena apa? Lah masamu apa? Jambualas kulit ijo sing digagas bojone loro. Kok kan gagas bojone wong kok, Mas? Mas, kan gagas bojone wong. Oh ora. Nggih panjang yuswa nggih Bu, panjang yuswa nggih matur sembah nuwun. Ya Allah. Iki piye, Nduk? Piye? Pak Lurah tak berdaya Tak apa? berdaya. Jambualas dulu. Tak berdaya dulu baru Oh. Jambualas. Tadi permintaan Mangga. gedung tua mungkin kalau ada mau diganti monggo. Gedung tuanya ya sayangku. Belum ada. Belum Ilang ada. kabeh koleksinya, Bos. Koleksinya. Ganti Jambualas kayak ya bareng-bareng ya. Iya. Hah? Oh tajamnya karang. Ya Mas. Kerene mau budal bareng siapa? Jarwing. Kerene mau budal bareng siapa? Hah? Ambek bojone? Iya. Oke, ndi mau bocahku ya? Bocah iki kuwi lah. Ganes wijarane. Halah kentil lalah kiong. Kentil kiong kentil. Iki apa iso tekan biong kentil iki apa? Akeh anak. Apa sayang? Kalah ya wis Mas aku Iki Pak penting Lurah minta tak berdayai. Antri ya sayang, enggak boleh tumun. Seneni Pak Lurah kengko. Semangga Mas wonten tak berdaya. Kalah tak berdaya. Iya. Sing dikit nak. Iya, dari Pak Lurah dulu kita mengajari. Iya Pak Lurah ya. ke masyarakat semuanya ya. Pak Lurah satu tok ya. Oke, mantap. Mantap. Apa ki? Ayo dikasih artisnya. Ada Indah. Kotak kopi. Ayo. Kotak kopi. Kotak kopi.
dari Bapak Lurah. Masih ada 2 Masih permintaan ya. Ono jam 12 di Sampai Tanja. Kalah. Kalah ya. Kalahnya nanti 1 rep saja nggak apa-apa ya. Iya. Semangat nonton jam 12 sarangan ada kon budaya. Iya Mas, jam 12. Iki kok tiga isi rame-rame kalah Itu ya. urut Di dari ujung. atas ke bawah, tidak ke atas. Ini sayang nanti habis jam 12 kalah. Nah, yang rame Lah. kalahnya ya. Kalahnya diambil dernya. Karena Iya. kalah itu nanti kita bisa Udah. Nanti di diji ya. Jam 12 Suara budaya. Putra apa ini? Putra Dio ya. Asoy. Iya. Jam 12. Yo. Yo digoyang asik. Apa sih? Abang. Enak digoyang bang. Kalau bono kene. Lah kundi. Tangan di atas. Dari kawasan Kaki di Kabupaten bawah. Bojonegoro. Kepalanya di bawah. Bersama rukun budaya tentunya. Ina. Ah. Ah. Wow, wow. Ayo bang, ada jam 12. Iki sing nyanyi sapa? Terus kelingan ramah gemuyung Tresno lagi kasih sayangnya Yen tak aku ora dadi duwe sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasa dengati yen to aku ora sida mbok rapi ora sida dirapi Lembu alas kulite ijo sing digagas duwe anak bojo ada gula ada semut burung rondo ojo direbut sedih bareng-bareng dilakoni. jamu alas sendok manis rasane nopang tiluas tak enteni rondone sayange duwe bojo nasib aku wis kadung tresno nelongso rasa ning ati saben metu pacakane
lagi. Keli lho, wis rene gak kelingan blas ya. Oh pikun. Wis lali, mikir Iya. bojone wong ki aja sampe ngoso. Aduh. Aduh, Mbak Kong, aku tiba. Mbak, aku tiba. Mbak Kong, aku tiba, Mbak. Kamu Mbak. mencelakaiku. Mbak kuwi tak engko kilile sing tiga kemen. Lah rokoknya BS habis. Mbah, rokoke AZ tok Oga ABS habis. rokoke ABS kok sing dimpak Surya ngene sapa yo? Ayo. Sing timpak kene, Bang. Kalah. Pastinya iki kalah. Mas kalah, Mas. Siapno kalah, cek dipersiapkan sayang. ABS, habis. Untuk ngisi acara ben gak kosong jagongan karo Mbak Ese. Mbah ngoten niku rudut ya disedot. Ora nak, ora. Dideni. Dimut. Oke disedot barang. Ora. Mau dimut. Aja cerak-cerak Mbak E. Muni Kok? dimut kok sirahmu dicedakno ya apa dintal sakno. Dintal sak bakeanmu. Wis imut-imuti ngene iki lho. Lah yo, nek malah Umur sakmene iki lagi mesem imut-imut dirapet-rapetno aku ngono iki seneng kalian jenengan. Nek mesem biasa ya Mbah kok dirapet-rapetne. Kemanisan apa? Lanjut. Manis ya Allah. Sudah Mas? Iya. Kalah. Ada artisnya dari Pada sampean punya? Iya. Artis orisinilnya dari Rukun Budaya ada Murni. Yang punya kalah kesini dong. Rene joget. Curhat tentang mantanmu, neng saiki malah ninggal aku. Aku pamit sayangku, tak colek genggamanmu. Kamu wis kalah sudah bener. Kalah guys. Matur suwun wis mayungi terase udanku lan ngancani kasapianku wingi dong apa aku ngancani selama kowe milih Ora mekan wike. semangat Nganti turut dawane talan. Ora mekan. harap iso duweni wis tak korbanke waktuku isih wae Kalah karo mantanmu. usahamu nggo aku ora iso ngerteni dhewe ning atiku ngapurane sayangku sing mana Cuk. tetep masa laluku. Apa Mbak? Juga. Apa? Aku sing kleru ngerteke sikapmu.
Apa dik? Saka mangan nganti nurut dawane jalan. Tak turuti berharap iso duweni. Wis tak korbanke waktuku sing menang karo mantanmu sakejene rasa usahamu tak turuti berharap iso duweni. ngapurane sayangku sing menang tetep masa laluku kudune aku sing dadi pilihanmu kudu masa lalumu Ngapurane sayangku. sagedene rasa usahamu gowaku tak turuti Ranci buto. Soluweni ngapurane sayangku sing menang tetep masa laluku ngapurane sayangku sing menang tetep masa laluku. Oke, terima kasih ya Mas ya. Sudah ya sayang. Kita sudah menunjukkan waktu 1:30. Ora oleh. Ora oleh. Ya karo. Besok nanggap taman tak ya Mas ya. Engko